Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para sutresna ingkang minulya, sugeng kepanggihan malih kalian siaran Teguh Rahayu Slamet, channel ingkang tasih tansah setya, tansah tresna berbagi kaweruh pangerten saha pengalaman laku, tindakaken ajaran-ajaran luhur serta berbagi kaweruh pangerten ilmu hak babagan ilmu hakikat, ilmu hikmah saha pengalaman laku ngawurip panca ihsan saha pengalaman laku wahyu panca gaib serta paling utama inggih menika kaweruh pangerten pengalaman laku panca laku kunci ngawurip mubarok. Munggia pepanggihan kita wonten ing injing menika tasih tansah jinangkungan kanugrahan ingkang langkung agung saking Allah Subhanahu wa taala arupi kenikmatan sehat dhahir saha batos kita sehingga kita saged angraosaken keagunganipun, katresnanipun, kawelas asianipun Gusti Allah, Gusti ingkang Maha sedayanipun. Pramila sedaya kenikmatan ingkang langkung agung kalawau saged tansah kita anyukuri kelawan minimal ngungelaken kalimat alhamdulillahirabbil alamin la haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Para sutresna ingkang minulya, wonten kelatipun niki mawon panjenengan sekeluarga wonten ing enjang menika kita sampun mancik bahasan edisi 019 sekawan. Buku sengaja wonten ing edisi khusus enjang menika keranten kuku sampun bahas babagan ketauhidan inggih menika kupasan wacana, inggih menika kupasan sarana Islam. Lah sak menika keranten kita menika ngawuripipun dunungipun wonten ing tlatah tanah Jawa lan tanah Jawa menika inggih menika nglairaken wali songo ingkang sampun nyebaraken agama Islam wonten ing tanah Nusantara ngriki. Pramila kukuh menika badhe ngupas dos pundi menika wali songo wekdal semanten saged dakwah agama Islam wonten ing tanah Jawa ingkang sampun kagungan ginebengan keyakinan ingkang ketauhidan Jawa menika saged sarujuk lan saged nemahi tatanan Islam ingkang mulya ingkang agung saged katampi dening sedaya warga masyarakat wonten ing tlatah bumi Nusantara menika. Pramila wonten ing edisi khusus inggih menika kukuh nyuwun izin badhe milihaken tema inggih menika dunungipun ketauhidan Jawa ingkang kedah dipun mangertosi dening kita sedaya. Bilih ketauhidan Jawa menika selaras kalian ketauhidan Islam. Dados sumangga kita kerja pirsa ngaweruhi lan mangerteni keranten napa ketauhidan cara Islam sampun kupas tuntas wonten ing edisi 19 ngantos 56 lan babagan eksistensi menungsa, keberadaan menungsa, akunipun menungsa menika sampun kupas wonten ing edisi 17 ngantos 18 sekawan. Pramila supados lengkap kukuh inggih badhe ngupas ketauhidan ketuhanan Jawa menika jumbuhipun sarujukipun kelawan ketauhidan Islam menika estu-estunipun sampun selaras. Pramila mugia bahasan ingkang khusus bil khusus edisi enjang menika saged pinaringan hidayatul hidayah saking Allah Subhanahu wa taala sehingga mangke bahasan kita saged netesaken manfaat migunani lan mahanani dumateng tumata gesang kita sakeluarga. Para sutresna ingkang minulya, monggo kados biasane monggo saderengipun bahasan kita tansah sesarengan ngresapaken Fadilatul Quran, Fadilatul Ummul Quran, Fadilatul Ummul Kitab inggih menika Fadilatul Fatihah sesarengan supados menapa keranten fadilatipun suratul Fatihah kala wau kita saged numitis nampi hidayatul hidayah saking Allah sehingga napa kemawon ingkang badhe kita
bahas menika jinangkungan hidayatul hidayah langsung saking Allah sehingga hasilipun saged netesaken manfaat, netesaken miguna lan netesaken mahanane dumateng tumata gesang kita wonten ing alam donya hingga ing akhirat mangke. Para sutresna monggo kita langsung kemawon miwiti ngresapaken sesarangan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillahirabbil alamin. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi a'tini muhibbataka wa ma'rifataka la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyyika wa rasulika an-nabiyil ummiyil wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam tasliman bi qadri adamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'd. Matur nuwun sanget para sutresna ingkang minulya kagem ngresapaken sesarangan umul kitab umul Quran Fadilatul Fatihah kala wau mugi keranten ngresapaken sesarangan kala wau tekad kita, niat kita, tumata manah kita, jembaripun manah kita lan alusipun rasa jati kita saged numunungaken sedaya perkawis ingkang saged numata gesang kita sekeluarga wonten ing alam donya fa insyaallah ngantos dumugi akhirat mangke. Para sutresna ingkang minulya monggo kita langsung miwiti kemawon bahasan kita. Keranten kukuh sampun gelar wedar babakan ketauhidan bernafas Islam inggih menika mungguhe babakan Islam tentang ketauhidan inggih menika mengenal keesaanipun Gusti Allah Tuhan ingkang Maha Kuwasa menika sampun cara Islam sampun kuku aturaken pramila supados lengkap monggo kita sakmenika ngupas babakan pangeran ketauhidan inggih menika keesaanipun Gusti ingkang Maha Gesang menika versi Jawinipun fa insyaallah bahasanipun selaras kalian ketauhidanipun Islam. Pramila monggo kita mulai nata niat kita, jembaraken badan kita, jembaraken kalbun kita lan ngalusaken rasa jati kita supados napa pembahasan kita mangke tasih tansah jinangkungan hidayatul hidayah langsung saking Allah. Sehingga bahasan kita awal hingga akhir lancar, hidayatul hidayah tumurun sehingga hasilipun netesaken manfaat guna lan mahanane dumateng gesang kita sakeluarga. Allahumma amin. Para sutresna ingkang minulya, wekdal para wali Allah pertama kali dumugi wonten ing tanah Nusantara menika, wonten ing tanah Jawa sampun kagungan keyakinan ketauhidan. Inggih menika mengenal pangeran, mengenal Gusti ingkang Maha Kuwasa, inggih menika sesembahan ingkang sejati menika secara ketauhidan. Pramila dumuginipun Islam wonten ing tanah Nusantara boten wonten kendala ingkang berarti. Keranten napa punjer ketauhidan, kepercayaan terhadap Tuhan yang Maha Esa menika secara ketauhidanipun sami boten wonten bedanipun, selaras. Pramila kita estu prihatin menawi wonten perkembangan konteks dakwah berdakwah wonten ing bumi Nusantara tasih wonten permasalahan yang sangat khilafiyah, babakan-babakan yang tidak pokok. Inggih menika babakan yang bersifat khilafiyah menika dipun gedhe-gedheaken yang satu dengan yang lain akhirnya saling menyalahkan, merasa benar sendiri. Padahal wonten ing jamanipun para wali ing kala semanten niku nggih sampun wonten perbedaan. Nang perbedaannya bukan khilafiyah, justru hakikat tentang sesembahan. Inggih menika tentang sesebutan. Dados menawi wonten perbedaan ing jaman sakmenika kalian jamanipun wali menika berarti sampun perbedaan ingkang mundur. Ing rikala jamanipun wali perbedaan yang perlu dimusyawarahkan secara ginebeng menika justru hakikat sesembahan sejati. Nah menawi sak menika
Islam padha Islamia perbedaane nggih meruncing hal-hal yang khilafiyah. Kristen, Katolik perbedaannya juga ada, juga yang hal yang tidak prinsip atau sifat juga insya Allah sama khilafiyahnya. Lajeng dos pundi kita selaku generasi penerus para leluhur kita ingkang sidik waskita ingkang arif wicaksana menika saged kita temai dados tauladan generasi kita saklajengipun. Monggo kita ngilas balik sejarah. Wonten ing eraripun pemerintahan Islam inggih menika Demak Bintoro wekdal semanten tasih eranipun Wali Songo pemusyawaratan ginebeng kagem bahas tentang sesembahan sejati menika sampun wonten. Keranten napa sejarah ing terakhir kedadosan Syekh Siti Jenar menika ingkang lepas saking ungger-unggeripun walari artosipun membahas bahasan yang paling sensitif itu secara terbuka tanpa didunungake mulai awal itu akan menimbulkan kefitnahan. Nanging wekdal zaman semanten kok hal yang prinsip yang dipermasalahkan, tapi sekarang tidak, hal yang khilafiyah justru digoreng-goreng dados perbedaan ingkang meruncing. Kalau dibahas dua-duanya ilmunya sebetulnya tidak cukup kalau orang yang memperdebatkan hal yang khilafiyah. Karena apa? Baru bisa mengenal abjad A sampai F saja sudah merasa sempurna, paling banyak ilmunya. Baru mengenal hitungan angka siji nganti telu wae wis rumangsa isok matematika komplit, padahal jumlahnya bilangan kemawon ngantos 9. Menika ingkang kedadosan ing era sak menika. Dados lomba-lomba rebutan bebener tetapi gak iso ngonceki awake dhewe, citoke jeglong, rupane sik ireng, lek ngoco sik gak rupa-rupa, sik senengane debat kemawon. Pramila kuku ngaturaken malih mulai awal kuku gelar inggih mbagiaken kepangerten kawruh lan pengalaman lampah menika sejak awal kuku haramaken kagem sedaya kemawon ingkang fanatikus, kaum fanatik menika kaum yang benar-benar dengkal, yang hanya merasa dirinya paling benar, sehingga napa kemawon langsung disalahno, dikafirno dan seterusnya. Pramila sedaya bahasan ingkang kuku aturaken kuku haramaken kagem para fanatikus nyuwun gumi pangaksami. Para sutresna ingkang minulya, ingkang era pemerintahan Demak Bintoro inggih pemerintahan Islam tanah Jawa wekdal semanten menika inggih menika eraipun Wali Songo. Sampun wonten pemusyawaratan ingkang ginebeng kagem inggih menika membahas sesembahan ingkang sejati, ketauhidan sesembahan ingkang sejati inggih menika ketauhidan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Wekdal mekaten kuku namung garis bawahi ingkang kuku saged cuplik inggih menika pemahaman yang ada berbau Jawanya, ketauhidan Jawa menika ingkang dipun aturaken inggih menika Sunan Ngudung, inggih menika Pangeran Ngudung. Wekdal menika Pangeran Ngudung menika kesempatan ngaturaken keyakinanipun giliranipun insyaallah ingkang giliran ke-7 sabibaripun para wali Songo lintunipun. Lajeng aturipun Sunan Ngudung dos pundi kagem ngugeri ketauhidan ketuhanan menika. Para sutresna monggo langsung kemawon kita simak. Wekdal menika giliranipun Sunan Ngudung ngaturaken, dosa gunging para ulama, para wali sepuh, para wali mukmin, sisip kula nyuwun aksama ingkang agung. Rehning beda kaweruh kula kalian sagunging para wali. Awit ingkang dados pangestu kula nami Allah, sesebutan Allah menika boten liya inggih namung Sang Hyang Gesang utawi Kang Maha Gesang, Kang Maha Urip. Dene nami urip menika satuhunipun dede roh, dede nafas, dede angen-angen, dede rasa, dede rasul, jumenengipun saking sabdanipun manungsa ingkang sejati. Yen to jumin raholinipun dalilipun ingkang kasebut ing kitab Aqaid. Dados dasaripun Sunan Ngudung menika mundhut saking keteranganipun
kitab aqaid. Kitab aqaid menika kitab ingkang ndunungaken sifat wajib, sifat batil lan sifat jaizipun Allah kelawan wusulipun sifat-sifat kerasulan inggih menika af'alipun kerasulan lan huruf-huruf ingkang dadosaken wusulipun sedaya sesebutan, sedaya tembung. Pramila ingkang dipun ugemi kalian Sunan Ngudung ingkang pendapatipun nafas kentalipun nafas Jawi terhadap sesembahan ingkang sejati menika ugemanipun saking kitab aqaid. Mila Jawi lebet dede nginggil inggih ngandhap inggih dede ing donya ing akhir tiyang boten saged kapanggih. Dipun padosi kilen wetan kidul ngalor sedaya inggih sepi. Ingkang dipun panggih namung urip kita. Lah pramila pendapatipun Sunan Ngudung, masya mbok golek dhuwur nisor tengah samping ngarep mburi ora bisa ketemu amung sepi. Inggih kosok wangsulipun arah mata angin utara, barat, timur, selatan inggih boten saged kepanggih. Keranten napa? Urip menika maha inggih menika maha gesang. Punika sampun tetelo yen ingkang damel bumi langit senadyanipun maujud gumelaring jagat tetiga inggih menika tandhanipun nalika dereng dumadi Adam boten wonten barang-barang ingkang sampun kula estreni. Angen-angen menika naminipun iman. Basa Islam punika nafas ingkang lebet medal. Iman menika menawi keyakinan Sunan Ngudung wonten ing Islam menika inggih menika mlebet medalipun nafas menika iman. Dados iman munggih Sunan Ngudung boten saged hanya diucapkan wonten lisan, di hati saja, tapi setiap hembusan nafas kita mlebet medali nafas kita tetap kedah yakin. Nah, artosipun menika iman ingkang sempurna. Pramila angen-angen menika naminipun iman, basa Islam menika punika mlebet medali nafas sedaya amung pikukuh jumeneng menungsa. Dening ingkang nami utawi asma maha gesang utawi maha urip menika inggih menika estunipun pangeran kita, inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Unining sangkane tambah pinangka kudrat andamel piyambak obahipun sakarsa-karsa tanpa pamrih dados kula punika sedaya saking maha urip. Dados kita sedaya menika sakarsa sata tindak menika namung saking karsanipun ingkang maha urip. Pramila unung anung inggih punika pangeran kita. Mila kula mastani urip kang agung inggih menika Allah Subhanahu wa kang maha urip. Sarening punika ingkang angajak gesang, angajak tilem lan angajak sareh, angajak pejah, angen-angen boten kuwasa. Nafas namung kaumpamaaken keladeanipun nunut, kulit daging getih namung katut, balung sumsum ngawula, tuwin malih rasul-rasul namung nunut. Dene Allah punika asma. Nah, ingkang pamanggilipun Sunan Ngudung asma, sifat, af'al lan dat menika mangke pepanggenipun inggih menika Sang Hyang Urip utawi Yang Maha Gesang, Yang Maha Urip. Inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Pramila menawi bingung muratipun sami kemawon kados ngapusi, saksinipun malih tumrap urip kita. Yen pun urip pinuju wonten ing pengumpetan ghaib ing ngendipun wonten ing karsanipun Sang Hyang Maha Gesang, Sang Hyang Maha Urip inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Unong anung ing riku jagat tetiga sirna lebur, jira raga menungsa inggih boten rumaos darbe raga. Inggih punika yen kula tilem malah jarwaning musahaf tiyang tilem punika karan bangsaning pati. Inggih menika dalinipun annaumu akul mauti, musna sedayaning budayaning manungsa. Sanadyan para ingkang sinebut linangkung inggih boten beda kaliyan tiyang
ingkang ruca kemawon. Dene yen urip kula nuju tangi lajeng anjejekake raga kula, kahanan menika sampun beda. Sedayanipun sampun melek gesang sesarengan. Saged mastani sedaya isinipun bumi sumerep dhateng badanipun sakujur, saged nyebut kalimat thayyibah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Mila sakjatosipun inggih urip menika ingkang nami Sang Hyang Agung, Sang Hyang Gesang, Sang Hyang Urip Allah Subhanahu wa ta'ala, ingkang celak tanpa gepokan, ingkang tebih tanpa antawis. Wewayanganipun urip menika kula saged pisah kaliyan dat ingkang wajibul wujud, wajibul wajib. Lah menika gampangipun mubeng lelono anjajak ing jagat, nanging syirik yen anganggep mawujud. Jer urip menika boten saged suda langgeng saklaminipun ajali abadi. Dene menggah ingkang kenging edan inggih pun angen-angen. Dene ingkang king sakit menika inggih namunipun rasa. Ingkang cacahipun pinten-pinten wontene ingkang boten kenging sakit amung urip. Pramila Kang Maha Urip menika sinebut sifat utamanipun Gusti ingkang Maha Gesang. Serta anging napas kula sami tunggal tanpa pamrih. Dene ingkang pinter sakaliring guna lan ulahing pancadriya sedaya punika kuwasaning kalbu ingkang sampun takluk ing mana. Ngambet-ambet aningali angucap lan mirengaken sami ngalap pamrih sedaya punika namung dados piranti karsaning budi. Ananging jumenengipun manah lan jumenengipun napas ingkang mlebet medal punika saking budayaning urip. Para sutresna ingkang minulya, pramila samudayaning jiwa raga amung Sang Urip, Sang Maha Gesang inggih menika Allah Subhanahu wa ta'ala, ingkang boten karsa takluk, boten anyar, boten lawas, boten sepuh, boten tuwa, boten sepuh, boten enem, dumunung ing jiwa raga kita maratani sakujur badan. Dene tembung bebasan urip mengku pejah punika saking pangaran-aran kemawon. Inggih sakarsanipun ingkang mastani tamtu manut kemawon. Angen-angen boten sumerep dhateng panggenanipun Sang Maha Urip kala wau. Siang dalu gesang pejah, saklebeting pejah ing rinten dalu gesang. Mila manakula gumun ing pundi panggenanipun Maha Gesang kala wau. Tuwin malih ngupados panggenan pejah gesang namung ngatas karsa, manah boten kawasa sumerep. Jer angger-angger lan napas punika saged pisah lan saged kempal malih kados kita menika sesami urip menika. Pramila babagan roh Allah Subhanahu wa ta'ala sampun negesaken, Muhammad, lamun ana sing takon babagan roh iku urusanku. Kowe kabeh iku amung setitik wae tak kei ilmu pangerten kawruh babagan roh. Lah menika artosipun uger-uger saking Allah sampun tegas. Kita kedah yakin Kang Maha Gesang, Kang Maha Urip menika lah inggih menika lah Allah Subhanahu wa ta'ala. Kados pundi pisahipun lan kados pundi kempalipun yen pun urip boten saged benggang campur lan sumangga kagaliya dening sagunging para wali mukmin. Dene panjenenganipun Sunan Ngudung punika boten pisan-pisan yen nedya anggayu pati, ngelak-ngelih, suker sakit, ngelu mules inggih menika boten saged ajeng. Sampradene meksa rumaket sedulur
jer kajibah dening boten pisah boten pegat etok-etok purun pejah mila lajeng boten saged dipun aranipun manah. Nama pejah inggih sakajengipun sipati mila tumrap dhateng swarga utawi neraka menika saged dipun lumuh namung sumarah ing pangenan mulya. Wangsul angsal ing pundi sakarsanipun urip mangke umpaminipun ingkang pados sapunika inggih dipun encupi dados bayi kajawi saking punika amangsuli ingkang naminipun Kang Maha Gesang Kang Maha Urip kala wau yen kaparinci gek pinten ewu sadayaning wujud manungsa samangke kita njejeg sawatawis kemawon dados sampun cekap tumrap silaning sastra. Pramila babagan ketauhidan tentang ketuhan menika versi Jawi menika selaras kalian ketauhidanipun Islam. Namung ingkang paling pokok sesebutan kemawon menawi Jawi Kang Maha Gesang Kang Maha Urip menawi Islam sampun ditegasaken karena sampun dipun kupas secara asma sifat af'al lan dzat sehingga sesebutan ingkang paling dipun utamiaken inggih menika Allah Subhanahu wa taala inggih menika Tuhan ingkang Maha Gesang inggih menika Kang Maha Urip. Pramila kekatahen yen dipun kaprinci kita ringkes kemawon mure terus terang kados tawulu angsal gesang sakitipun saking kulit gesang sakit rah gesang saking daging gesang saking otot gesang saking roh gesangipun saking balung gesangipun saking sumsum gesangipun saking urip inggih menika ingkang maha urip rasa urip saking jiwa nami jiwa menika angen-angen lan budi angen-angen angsal gesang mendhet uwit saking purbaning gesang. Pramila para sutresna dalining nafas nyambahi badan sakujur kala wau napas gesang saking tirta maya yen tembungipun Arab winastan hayat kempaling budi lan nafas pulet pinuletan kala wau saged dados teluning atunggal kalian Sang Maha Gesang Sang Maha Urip inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Pramila ditegasaken wonten Quran bilih Allah menika boten tebih saking urat leher urat nadi kita nanging cethahipun boten cidheke boten senggolan tebihipun boten pawengan. Lah menika inggih menika Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Gesang Gusti ingkang Maha Urip. Pramila para sutresna ingkang mulya monggo kathah ingkang kerub ing sak menika para menungsa dhateng nafas budi sinebut yang agung mongko urip ingkang sanyata punika dede nafas dede budi dede zat ingkang anjajah jagat langkung ewuh para mukmin monggo mangertiya ingkang dereng uninga para ingkang rancang angubak ngrangkum lan angotak-atik tembung sampun temtu dereng sumerep pisah lan kempalipun urip lan nafas kula dados kathah tiyang salah tampi kathah tiyang kebegalen angen-angen lan nafas kangge nganggep urip ingkang sakwene anggep-anggepan kala wau wang-wung sisining wulung wung-wang lowong angin inggih punika mukmin ingkang sasar susur talusuran nganggep pangeran ingkang ambagokok sifat tiyang menggah ing kula inggih menika sebut Allah Subhanahu wa taala menika lah asma ingkang darbeh sesembahan ingkang sejati. Pramila para sutresna ingkang munulya cethaipun Allah Subhanahu wa taala menika kita mesti astu ngawur menawi kaworan anggep-anggepan angen-angen bisikanipun iblis yen tiyang ingkang kamuksa winada boten ngupados kasampurnaning pati.
boten ngupados Sang Hyang Agung, Sang Hyang Maha Gesang, zat sifat asma inggih menika boten mengku Muhammad ingkang mengku rasa tiyang makaten sasat walanti agama Musa inggih ngaken Gusti bilih Jeng Muhammad menika pisan-pisan ngaken uringa Sang Widi utusanipun Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna ingkang minulya, dados estunipun sesebutan sesembahan ingkang sejati menika sampun eranipun para wali menjadi silang tindih pendapat. Estunipun kados pundi? Amargi menapa wonten era kala wau babagan ngaji ingkang miturut runtut menika tasih dereng wonten ugeranipun. Sedaya ilmu mangilmu namung mireng pamireng inggih menika tutur pinutur. Nahwu sorob boten diajaraken tasian kelawan kitab kados sakmenika wonten ing pesantren, sehingga untuk ngruntut jejeranipun ketauhidan menika namung inggih menika dawuh tuturipun para utama inggih menika para ulama, para wali mukmin, para waliullah. Pramila nanging estu uger-ugeranipun katrapsilanipun eranipun manungsa era waliullah lan eraipun manungsa era sakmenika sampun beda. Nah, sakmenika ingkang diperdebataken malah masalah khilafiyah, bukan masalah prinsip ketuhanan. Lah, estu menika kuwalik sanget. Pramila para sutresna, kuku ingkang sampun ngaturaken babagan sesebutan ingkang sejati, ketauhidan, puncak ketauhidan inggih sampun kuku aturaken melai edisi 12 ngantos edisi 56, lajeng katindaklanjuti dening inggih menika eksistensi menungsa inggih menika sapa sejatine akune menungsa sampun kuku aturaken wonten ing edisi 17 ngantos 76, lan inggih menika dunungipun akune menungsa lan lajeng kukus antos aturaken hakikatipun menungsa lan sesembahan sejati menika sampun komplit kuku aturaken. Pramila sahrening sampun sedaya ilmu babagan ketauhidan, babagan eksistensi menungsa antara makhluk dan khalik sampun kuku aturaken, lan ugi kuku sampun lengkapi ilmu ikhtiar, nanging ilmunipun klebet ilmu hakikat sakjatosipun kantun kita menungsanipun digunakaken napa mboten, diistiqomaaken, diamalaken napa mboten. Lah itu permasalahannya. Nanging syukur-syukur alhamdulillah menawi kita namung babakan boten hal-hal yang khilafiyah ingkang kita permasalahkan, namung kita estu namung madosi estunipun sesembahan ingkang sejati, lajeng kita peparek dateng sesembahan ingkang sejati menika pundi. Sedaya kawruh pangertenipun sampun kuku aturaken, sehingga monggo kita kantun nindakaken mugi-mugi kita dados saged makhluk paling utama inggih menika makhluk ingkang saged peparek takarruf dumateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila para sutresna, kangge ngelengkapi gambaran dos pundi estune menungsa dalam anggaya kesejatian Gusti ingkang Maha Akarya Gesang menika, kuku badhe ngaturaken sebagai penutup inggih menika urah-urah ingkang saged nggambaraken jeneng sira gelar gulung kuwi rasa kang nyata. Ura-ura menika dipun aturaken vokalipun inggih menika saking kadang sepuh inggih menika Kang Mas Sepuh, Kang Mas Jamal putra Rama. Mugi sedaya kalawa saged andhadhasaken kita bingahipun mana, jembaripun penggalih, lajeng kasonaran dumateng iman Islam lan ketakwaan kita dumateng Gusti ingkang Maha Gesang Allah Subhanahu wa taala. Pramila bilih wonten kirang langkung atur kuku nyuwun kuning pangaksami lan matur nuwun sanget wigatosipun, monggo dipun simak urah-urah ingkang saged beningaken manah inggih menika jeneng sira gelar gulunge rasa kang nyata, dipun aturaken dening Kang Mas Sepuh Jamal inggih menika Kang Mas Sepuh Jamal putra Rama. Sumangga matur nuwun susut pepanggihan malih ing edisi salajengipun edisi 019 gangsal. Billahi taufiq wal hidayah, biridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
pramanungsa bisa muni iku saka obah usik ing rasa ati bisa ngunekake tutuk minangka lurung iku yakti karsaning urip kang gawe gelar kang dadi panuntun mula sira darbe karsa awit jeneng sira den lenggahi urip kang rengga raga nira ana kuwi yakti kang nganani mahanani mring kabeh kahanan urip kang anganake saliring gelar gulung gumelaring rasa sekalir kang angkliputi raganya duk ing tlaga Tanjung eling-eling jeneng sira duk masih haneng telenging rasa jati sira durung tunggal rasa kabeh anglakoni kang anglimputi sekujur badan urip kang dadi wengkune mengku kang bakoh kukuh nyrambai jagatira yakti mula sirek sikrasa kabeh ing ragamu lah jebeng asmaning sapa kang lungguh anglungguhi ing rasa neki lah udi nenten enggal rahayu.